Orang agak mati mau banyak. Luas apa ya masalah? Tak sawang-sawang. Napa? Kowe kadhe iki ngrusuhi rumah tanggaku loro. Lah, lah. Tak sawang-sawang kowe barang iki kok yo mblenjani janji. Wes cukup semene. Wah, ngono. Thank you.
Mas Gendruk itu nih gak karo aku. Tapi aku gak jalan ini. Aku sih ngomongin kue melu, bora jaremu melu. Gak melu, tak kira aku belum catat apa. Tengok ini seragaman, tak kira enak itu nih. Orang enak terbang gini. Wah, lu. Orang itu apa? Aku tak nombor, lu. Ya, ya, kok paruh ya, ding. Gue jalan. Ini jalan pikon ngapain. Jadi yo pikun ngapa? Ding Rosi Putri Laras pikun pikun. Ayah itu goblok. Kau kalau hari udah aku sih tak kebudak. Lo marai, si marai pikun aku rongge. Apa? Jaga sama nembane marai pikun ini gula bagus gula. Di mana? Marane bagus gula. Si marai pikun ngapa lagi bagus lagi. Joko dua ring kok. Iki tenanan ayo. Tenan, santai yo. Ayo ora mikir dhuwit kok. Niki non sewu niki sing iki rada mundur mawon damel pola kersane. Lah. Kersane sak damel pola. Oke loro. Anake sapa? Anak yakin. Lah, gantengnya besok marah dadi apa? Malin. Besok. Gih, sabar. Si ningkas lagi lagi gerung-gerung isep bokong tok nek iki ora kok. Nah, gih. Masih ada kopi nih kalau. Ya, gimana? Aku pasti. Kopi nih. Ayo, dilanjut dong. Ayo dong. Kopi nih. Pasar ireng. Hah? Masa, Bang? Iya. Walah. Ono diri.
tiba eh mayar ae iki nggih. Dalem. Nggih. Kowe iki roh apa ora? Kowe. Bingung iki. Kila-kila iki. Iki lho matamu. Ya aku kok sopo? Iya iya coba. Lawane misu labe melapis. Iya sepurane. Ora. Lawane aku. Acara iki piye? Sepurane aku iki. Terus ngene kuwi. Lah ping telu kok banter kabeh. Iki jare, iki jare tergak iya. Nggih. Ngene, kalau iya jono sih. Kowe iki ibarat urip mungkin ning nggonku terus. Kalau mak ya. Lah yo melu mae mek. Mae iki ra yo mbokku. Cocok. Lah yo dhewe iki mae ning nggone tangku lho. Lah kok kowe iki ngguyon. Paling ndak iki yo ngergarono aku lho. Aku kalau Mas Gendru iki lho wis pelan. Lah kok kowe iki gur-guyon metu-nyuran paling endak wayah joget-joget oke. Wayah atrasi lah kok icak iki. Oh, kok pas lagi ya. Ya, Mas Dok, ya. Nelang lu pok-pok. Lah piye paling endak yo ngergani lah. Wis iki kancamu rai ora ngono kabeh dobel. Ya wes kowe nek tra ora anu tak contoni rene ngisi rene. Iki tesmu. Eh? Ora sate kok disapa ngisi rene. Ono ngene. Ya wes biasa. Kok males kok sak puluhan kok ngene mantru mantru. Eh? Oh ya kene ya wes cukup ngene sego sak puluhan cukup ya wingka ya. Iya. Wes cukup. Ora foto nyapa? Nyapa? Ya tipis. Lau, bos sedol kita ubek. Murah senang. Air capar, ubes akhirnya betul betul. Lah, begini yang mau nukui. Lo jaremu bintang tamu kayo gue. Jaremu bi iwa tipis. Yo, lah tapi rak kerupuk ya ombo. Lah nyapok kerupuk ombo. Ya punya gini tutupi iwa sing tipis. Pokoke iki tak contone aku ra seneng ngono iki ning gone desane dhewe iki. Yo. Nah, kadek wonten. Oke, lanjut to. Thank you.
Ya men ditok pintu ke tulangnya sepul. Ayo gustong gustong. Ini mas. Oh, yo, kue seneng karena besok ini, gue kok bareng. Ayo, aku yuk paham, kue toko besok. Paham matamu. Ambek aku seneng kemis kue ngur ngini-ngini ngobrol. Lah, kue mau ngomong biaya, ini desa mau mudu. Desaku. Kue kudu-kudunya sing profesional. Ya. Lah, kue mana ya, cakap-cakap di kuyung ini. Ya. Kue ngono kue seneng kamu. Gih, adewe rak satu kata satu hati. Yo, yo ora. Yo. Lah nek kancamu peko, yo. Berarti kowe yo ngrasakne peko. Aku tak senabane. Kancamu seneng, aku yo seneng. Melu seneng. Kancamu rekoso, melu rekoso. Ayo to, bentak, dah. Karamu. Tau, kowe. Ini biasa nge sopo iya, kok ngepul potongannya menjas gue apa koprol ini gini apa dewe ini orang yang ngelakne wong pengerawek tuh tanpa pengerawek tadi orang joget gue gua kuih pojok karo gua maksa dari tangan ini bisa gitu Kang Pras ini urip wis saka tabung kempul, masih teko kenong. Air kok trompet. Oh alah, iki wong iki urip wis saka tabung kempul. Lha kowe, kowe wani buang kendang iki ndak wani? Heh? Buang kendang lek wani. Berarti sing iki urip wis saka kendang iki. Iya. Berarti iki bocah iki ora duwe nyawa. Eh, ora kok ora duwe nyawa. Kan sekolah di dhewe. Gong, kenong, kendang, karo trompet. Trompet gawe lambe. Iki gawe iki trompet, trompet. Kendang, kendang. Tungdeng. Tungdeng, oke. Dong. Dong. Gugu. Iki. Tung. Tiba entuk. Piye? Kalau mobil, kenapa ngendi? Kenapa teh? Piye? Mobil, mobil. Kenapa ngendi? Neng go neng ngesor. Ya syukur. Buri. Neng menungso. Syukur neng dhuwur. Ya neng menungso. Buri kuwi. Kendeng rapi kendeng.
gandengan sayang abing mariantel tak sawang-sawang apa? Kowe kadhe iki ngrusuhi rumah tanggaku wong loro. Lah lo tak sawang-sawang kowe barange kok yo mblenjani janji. Wes cukup semene. Wah, ngono. Cetak seneng aku to. Semene iki. Kok yo cukup semene. Tras sejatine karo kowe oke. Terus ngono kuwi nesu iya maksud iki cara kucing anggora iki weke bayine anggora kan moga nek bayi sik lucu. Lha gedhi lho. Lah gedhi ngene iki. Ya ngene iki nek gedhi ngene iki biasane rak nyembur. Ya nyembur geni. Ya iki ngiler. Ngapa wong ngiler? Heh? Ngapa wong ngiler? Oke, kuwi gawanan. Aku tak karo iki. Tunjukkan romantis kaya. Oke. Oke. Jenenge Ica apa? Ica Roti. Alah. Ica lah hantu ingin ale ayu. Lagi kalau remuk. Yo. Iya. Ijaremu piye icamu ra ayu. Yo, tapi ayu ra kira. Kowe iki ora kurang kira. Ora kok kira kae iki ora. Men 20. Lah iya kuwi berarti oke. Lah gak tok. Lah ya maksude iki kok oleh banci. Lah ya ngono. Oke nek karo iki oke. Yo.